Au, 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 au. Hadirin yang berbahagia, Dia suguhan tari yang pertama dari paguyuban seni Jadilan Tunggul Rukun di bawah pimpinan Bapak Taliman dari Pangrejo Umbul Harjo Cangkringan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta. Selamat menyaksikan.
karto mereka tarto pakar tining ilmu sepi asap boler sopa samang sane pakumpulan punya kanyo geleling singgah kalau singgah tan suminggah turko kalau suminggir sing suku singatan kasat moto singat tengah singawulu singapau kabeh padha sumingkira
As sok maju kowe. Seblak godo sirahmu kowe. Ayo. Bentake cengele dina iki. Ha, wis, ha. Ayo kowe. Ya, waya. What? Ojo endo kowe. What? Aya. Yo kowe. What? Buena dala. Wes. Ayo. Ayo. Sopo malang kadak ning ngarepan iblis. Hei. Munyuk putih. Minggat saka papan kene. Ora minggat kelak untal jasmu dhewe iki, ha? Woi. Woi ya. Ayo kowe. Ya kok ayo pancal kowe. Oh ya lele. Hei ya hei. Hei ya hei. Hei ya ayo. Ayo kowe. Arep opo ya? Oh. Wah ya. Wah, orang gondo sepiro ya. Ayo hei. Wah iblis lan kowe. Celitisan yo. Kowe lah dalah yo. Hei, pancal kowe yo. Mati ra kowe. Komplek dina iki ya. Woi. Ya. Wah. As. Woi. Wah. Woi lah yo. Ayo kowe bocah ayo kowe. Waduh yo. Bentakan bun-bun. Wis. Cumpleng sawat ra kowe.
Ayo kowe cekel siaran yo ucalake gletarake. Payah hei as melesat ayo hei maju legane ati kowe ayo ya wisa ayo hei tak panol pedian kowe ya bacem ilmu moek-moek dina iki ha wis yo mati geletak oh yo kowe lah salah keteke wis kotekan nganggo manci lah dalah utane we kucikan karo prajurit we lah dalah ikete ganti mustakane ganti ember lah dalah podok keselupan bangsane alus yo ayo padha njaluk apa mumpung sajene sing jangkep adalah yo sing arep ngombe dhisik yo sing arep dahar prasmanan monggo Mas aja lali menyane dicawisake wah jan ombe-ombene enak-enak oh masih gilegen yo monggo mundut ke Mbak wah ayo Mbah Ran di teladeni Hasbullah dalah di pendinan nopo nyepi sike nyepirin wah oke cocok ya sing orjen yo guyu-guyu wah nggih monggo dipun kersakaken nunjukanipun daharanipun ya nggih sak wontene wala dalah kembange yo komplit minyake duyung yo akeh pirang-pirang pak pirang-pirang kerdus sing reneng es teh ya asyik
Lemangan ketok enak nen. Ane sing ngrokoti tebu barang. Lah dalah. Ane sing dahar pitik urip. Lah dalah medeni wong. Wis dicokoti. Wah iya. Diserot getihe waduh yo. Wah, sujana le nyokot le nyerot getihe nggon gulu wah. Iya. Nek kleru nggon brutu rak bahaya. Tas. Ayo, lah dalah medeni. Has. Yo ngalah. Yule. Kuwi do ditawani kuwi do arep ora kowe, yo. Glo, do arep ora glo ditawani. Lha kuwi ana sing arep njaluk. Piyo alah yo. Yule. Wetengku mah munek iki wae yo. Bayun. Iki lelakon apa Pakde? Yo lae jebulane pakanane iwak mentah, lele pa, pakanane iwak mentah. Bayun alah. Ayo udut sike. Wah wis diladeni urung udute ha. Wah, ompon mbon apa dereng? Wah. Oh loro-lorone ning sing mbon ana sing dereng. Wah. Ya, udute yo nyampleng. Oh salaman nggih. Kesetrum. Kesetrum lambeku iki. Wah, telo nyetrum lo. Oh, le telas. Loh, memang wegah yo leh. Kesetrum. Bang Putra Mbah. Nek pas kaselaman yo ora kok lho. Lah dalah le teles apa demite yo iki wah. Dayane demite iki mah wah ra umum iki. Nyetrum iki wah. Medeni wong napa kae jerit-jerit kae. Lah dalah. Oh, ngerangkul perawan iki keteke malahan. Lah dalah. Awas. Kale kau. Leng ngene iki rada suwe ae. Ojo mandek piye kesetrum ah. Yo. Mang, wedi aku. Anu sing ngendang genti salamono. Aman iki. Nyetrum yo. Ora ngono. Oh, ngono. Nyetrum ra, Lek? Ora iki nek ngono. Wah. Bob. Ditawani. Ayo, lah yo. Tulung Mbah yo lah yo. Iki malah ya. Iya lah mbokmu. Yo lah. Ayo. Oh lah enak era jamak teliye wis arep ketok gak igeh diseroti ae. Oh lah yo. Wah. Awas. Atus we. Wah. Awas sing go HP. Yo sing ngombe iker sawit dhisik wah degane jan seger tenan. Wah iya gluk ditawani nek. Ya. Ngene iki jane karo jejeran pentul tembem ngono jan nyampleng ae. Oh karis. Doyak-oyakan karis. Yo ngalah kae. Kae don apa kae? Kowe munyuke malah oyak-oyakan kuwi. Yo karo Kang Daliman. Kowe lho kowe. Wah arep digerujuk. Keneng bahiran lho ki kok. Keneng bahiran mesake kuwi masukan angin kuwi.
kuwi wonge masukan angin kuwi. Ayo kowe tenan to keneng to. Wes, ki engko mulih bareng wong blokekan masuk angin yo. Lah tak mijeti barang. Ayo ya. Keteke diawasi ora usah metu penekan gone lunyu. Wah, bahaya. Ayo harap bali apa urung? Urung. Oh, arep mulih ning ganggu. 13 jam kasare. Ya. Oh. Ya, njaluk bendi. Wah, ayo Kang Bob, njaluk bendi Kang Bob. Wah. Yo. Ndak tung ya. Wah, kowe gede.
aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa neng dada marang wong tuwa yen kanthi ana sewu siji sing wani ngendi ana wani marang wong tuwa yen kanthi ana sewu siji sing wani dosa ganti saprene isih krasane dodo dina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa galento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya marang wong tuwa yen siji sing wani nganti ana lali
Pandanganipun Pak Dukuh. Wah, nggih. Wah. Wah. Rasa klasike. Awas. Woi, ladalah. Akhirnya rembukan ya. Tomboati, Ritari Tomboati. Allahumma
kersane ngalah. Pikir wengi ingkang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni bisa nglakoni insyaallah kasih pangeran ngejabahi. Ayo, ayo, Bali we, Bali ya we, wah, ya. Ayo, mulai genep. Ayo. As ayo kiprawak kediangi dina iki wae. Hei, oh ya. Was, woi, la dala. Yo. Sok dia pecot dina ya, ayo. La dala, as, ayo. As, ya. La dala.
Ayo Bali ya, awas. Ayo diulati dalane alon-alon. Wah. Ya. Pas. What ya? What ya? Wes. Oh. Ayah. What? Ayo. What ya? Wes ayo lah salah. Wah. Wah, As. Ayo. Boncato saka raganing menungso kowe bali nyang papan dunungmu. Hah? Wah. Wah. Ayo. Wah. Saranane dina yo. Eling. Wah. Ayo bali yo. Lah dalane mah ngasih lali oh. Ayo dituntun. Yo, ayo. Ngelumpuk dhisik ngelumpuk. Gene oh. Ayo dong ngelumpuk dhisik arep tak kandhani ya. Woi. Jejer. Nyuwun pangestu lan matur nuwun. Wah, mugi-mugi tunggul rukun sansaya ngrembaka, sansaya njayeng bawana. Nyuwun pamit. Wah, awas. Woi. Oh.
pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang sol